Allah ya. Ari teri itu kali enak kah? Belum kah? Ari tersuket juga bu. Ari tersuket. Nanti, iya iko kak. Nai, sedang ambonnya, sedang kita. Dibacok-bacok ini kan ya? Iya kita dibacok-bacok ini loh, Wite. Ya Allah, aduh, langgaran. Halo, apa kabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Halo sahabat, dimanapun berada, ketemu lagi dengan saya, Mama Asik. Jadi ini Mama lagi ada di tengah-tengah sawah, persawahan. Sawah bapak aku sih, tuh orangnya di sana lagi ngobrol. Di sini Mama mau panen pisang. Aduh. Ya Allah, iki marek dipanen iki sawahe. Jadi gersang. Aku kok wedi ana ula ya. Iya, pisang kayu. Di Mas Toyo, pisang kayu nih. Tuwek. Geres. Tuwek ya, Ma ya iki ya. Tuwek wis. Tuwek ya, iku wis ana ang mateng kok mekan. Ndi. Ya geres kene ilangan lho. Iya ta? Ilangan kene ya. Kene ngelek arite ulung siji ya. Landep arite. Wih, arite suket aku. Ye. Cek kari semriring gede iki arite ya. Iya arite. Ye. Wih, kari endul lah ya. Hah? Kari endul arite, ya Allah ya. Arite rito kali enak kah? Belum kah? Arite suket iki aku. Arite suket. Iya. Lah bedane apa mbek arite? Hah? Emang bedanya apa ambil arit rata-rata? Bedok. Ya Allah, gak makan ternyata arit. Ini, bedoknya tinggi pula. Saya marik di lem dan gak makan. Kayak sini tuh susah dia. Ini, iya iko kak. Nah, sedang ambonnya. Rabas-rabas, sahabat. Iki pete ya ta ya? Pete. Seneng ya kalau hidup di desa ya, delok entah bapak kurek. Lagi santai-santai duduk ngobrol ambek mager sarine. Utih duduk di situ. Iki to ya tuwek kok. Piye ngunduhe ya? Hari sore gede iki to ya. Kan tuwek iki ya kita sih. He, temelung haneng kali iki to. Iki. Iya. He. Iku kan dia. Jampang Tribuno Ngalor. Tribuno Ngalor iku kali ya. Kali ya. Iki jembatane kenek ta ya? Nggih. Iki. Bos anggone aku iki, Bu. He. Tiga dua. Apa nih 32? Ini. Ulo. Nomor ulo 32. Ya, ya kan itu. Kan senang nomor. Togel lah. Masa Allah. Gak oleh ya dosa dulanan tok. Tok. Wis tebus dosane. Hah? Terus temenan tak bu? Paran? Gedean ini ya? Tuh, wak dikerepek. Iya wak, dari bebek jari ilangan. Kapan ilang kelenti? Teguh tegurin BNW. Seru ya, orang di desa ini blusuk-blusuk. Ini juga bu, dipanen ya? Loh dikerepek ini bu. Iya tuwek-tuwek lho ya wisanto ya. Enggak awinya ana arite iki lho. Ya, robo ning ditai. Nang kali. Nang kali.
Ayo kawan ulo, minggat. Aku kio wani-wani peti. Iya lah, pasti ya lari lah ibu. Ya lek ulo obrak ngejer pi. Tuwek wis ditegor iku takon tuwek tah. Iki meneh ya eh. Iya. Iya, saya carane panen gedang kita. Dibacok-bacok ngene kan ya. Iki kita dibacok-bacok ngene ro, wite. Hah? Iki kita. Gak tau dirabasi iki lho ya, ya. Gak tau dirabasi. Gak jane dirabasi ngono ya resik to ya. Ya Allah. Aduh. Langgaran arek iki aku ketibanan gedang ya. Nyaris ketibanan wit gedang. Wile. Iki enak juga. Kari tuwek-tuwek ngene to. Ma iki dikrepek ya, Ma ya. Buak nang jurang to sampe nggo uruk-uruk ya. Apa sih tanjur kari? Ditanduri pari ta? Ini air ta? Kan 20 kilo iki urip tani. 20 kilo kan endi 20 goni. Maksudku ini ne. Oh. Ketungge pari lho waktu. Tanduri ta? Tanduri. Ya ngomong apa api ra? Bisa penyapa ditanduri kan kan wis ngono terus ini aja. Terus. Jadi pasti jendok wis. Bagi hasilnya kelending ini dia. Hah? Apa kan tuku garapan?